Seperti biasa yuk, sisa nasi dadi kerupuk nasi tanpa tambahan bahan kimia apapun, jadi tanpa gendar, tanpa bleng utawa puli, dijamin lebih sehat loh yuk. Setiap ono sisa nasi mesti tak gawe kerupuk ngene iki yuk. Videonya ya wis tayang, sing kurang jelas iso disimak neh ya yuk. Bahan-bahane iki ono sego sing wis tak rendem sekitar 4 jam. Terus lebokno nang jero chopper yuk. Dadi iki tekstur segone ora berair ya yuk, nah garing koyo ngene iki mbedodok. Terus tambahi bawang putih sing wis dialusno, baru tambahi masako sak bungkus, terus tambahi ketumbar bubuk yuk, terus kayak uyah sak pucuk sendok makan. Nah bareng terus dicoper sampai lembut, rata kabeh bumbune mbek segone iki mangajur. Aku gak nyarano nggih blender loh yuk. Jadi misal gak duwe chopper kena diulek nganggo ulekan biasa ben gak aken banyu. Nah iki lho hasilnya setelah dicoper. Dipindah ning ngadang ngene iki terus tambahi oka sak cukupe. Dadi gak gawe takaran yo yuk, pokoknya yo sak cukupe. Nah terus diudek-udek sampai nyampur rata kabeh. Karena iki gawe sego, dadi so dikai oka sebanyak apapun tetep lengket yuk. Nah adonane nek wis koyo ngene iki wis siap dicetak. Pertama telesi tangane nganggo banyu, nganggo minyak yo kena. Terus cukup adonane digelintir-gelintir ngene lho yuk, dimek-mek ngene iki sampai dadi koyo lontong. Terus digodhog ning banyu sing wis molak-malik. Godhoke koyo cilok ngono lho yuk. Nek wis umop iki adonane wis kemambang ngene iki dinteni sik sampai mateng sak jero-jerone. Baru ngono terus diangkat. Terus sik sampai adem yuk. Nek adem lebokno kulkas sedina suwengi, baru ngono terus diirisi, bar diiris dijemur, lagi siap digoreng.